Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Goplong. Halo pemirsa. Iki ngontanku pagi guys, jadi mohon maaf ya nek menawa tak tayangno siang ya. Mohon maaf. Mbak Eka maaf ae. Wis refleks guys. Mbak Eka kok ngomong ibarat ae. Menunggu ki refleks, aku ki refleks guys. Sepenting omongnya gak mung jorok ngono apa-apa. Hari ini aku jalan-jalan kecil di sekitar aja guys, terus berjemur beberapa hari gak berjemur guys, gak apa mepetku apa nih, gak apa-apa nih. Pirang-pirang dino gak berjemur guys, aku awake loro kabeh. Gak berjemur awake loro kabeh. Tak lari-lari jalan-jalan kecil aja. Lagi batur guys, lek gue harus jalan-jalan nih. Kecil, rumangan. Yang di sekitar area satu. Belum aktivitas musik guys. Aku ada guys. Berjemur ini. Nah, berjemur kita. Berjemur ki alangkah baiknya ya, aku pernah takut dokter ya. Ya, pokoknya sebelum jam 10, Mbak. Kalau sudah di atas jam 10 kan udah enggak, vitaminnya sudah, hormonnya sudah enggak ada. Vitamin apa? Vitamin D ya, guys ya. Mari kita berjemur. Iki nganggo iku, guys. Kurangan guys. Kurang apa pemirsa? Yo jangan salfok dengan rumput-rumputnya karena urung disemprot lagi. Pemirsa sudah sebulan tidak disemprot. Jangan kono batu kok tuwa iki. Batu tuwek jajan. Sing nganu mbah tuwek-tuwek guys. Saatnya kita berjemur guys. Berjemur. Gaweane wis ngono iki. Nyoncong kontan ambek berjemur. Ya bolone kono mbah tuwek-tuwek iki guys. Saatnya kita berjemur. Ya lo aku gak tau gak konten ngarep omah. Berjemur dengan kucing. Berjemur. Berjemur sedelok kok 5 menit ya. Ya guys ya. Aku yang ini iki guys, tanggoku sapa ra duwe. Iku gak tersiki wong, kuwi yo gak ranahku guys. Terus tanah negara dalan umum. Aku gak wani. Nyemprot yo obat suket kurang guys. Berjemur sik pemirsa. Berjemur dulu guys, belum aktivitas. Nah, kita jalan-jalan.
Kos ting saben, Mbah. Ketemu tanggoku, guys. Mbah Gani. Kuwi ndek cileke Jojong kerono Mbah Gani wedi. Kan senengane iki wong iki potongane kan plontos ngono, guys. Mbah lho, ayo aja sawah ae kesetrum ngono Mbah Gani. Ngono Jojo wedi. Iki baru setengah 6 guys, sampai jam 6. Nang kono iki anu seneng kono iku lekku karo Mbah Yakub RT guys, ketua RT. Nah, ketua RT ku duwe anake kuwi kader posyandu. Aku anggar apa ibarate nek ana apa-apa kan soal posyandu izin apa-apa kuwi nang anake Pak ya Mbah Yakub. Omahe kono lho guys. Dalan bandara. Muga-muga ae iki engko terang guys. Rodok ben iso apa namanya lambiku sing celana-celana jin sing tau tak nggo metu iki tak umbai ben garing paling gak 5 menit apa 3 menit wis ngarep semerene iki kampunge isek dulure Pak guys iki sampai panen iki ya guys ya iki anggar panen iki cara mono iki kadang aku dikeki ra ketang 2 kilo sekilo ya 2 kilo ketoke isek dulure Pak cara mono ngene lho guys apa namane nek anak-anake nek ngarani ini bawon iki cara mono anggap ae awake ngono kuwi zakat mal guys ya apa nek ngarani ya bahasane ya yo kaki sering yo ora ketangko 10 menit setengah jam kuwi di nganu guys apa namanya neplek malam pasing apa namanya kok apa namanya ayo Mbak Yoyo iki lho nemplek nganu guys krikel-krikel ini menyehatkan tadi saraf-sarape iki aktif ngono wis ning kono ngalene kene semute wah kayak pemirsa kene ket aku apa namanya apa yo nek ket aku duwe kucing ki sudah tikuse guys cuma semute yo kadang iki 2 minggu pisan aku tuku Marshall wis aku tak berjemur sik sebelum aktivitas ngonten mangan koyo mangan ae wis tak jupuk tripodku guys sampai berjemur kan rumah ini kan madhep ke timur jadi nek matahari terbit iku iso anget karena aku ki kudu pilek kae guys jadi aku tak berjemur kok pirang menit ngono dadi ben awake iki fit sinar matahari ku asine apik wah guys ngene wong tua-tua iki do jalan-jalan iki Mbah RT ku iki ya jalan-jalan mainane wis 4 opnang wong tua iki sudah guys nagone guys ya kita tunggu pemirsa gambasku sudah besar guys ya engko iso disayur pemirsa ya iki sing pernah tak konten dikeki tanggoku iki lho guys wong kene nek ngomong blutru aku yang ngomongku gambas bahasa Indonesianya oyong iki yo ya ana hikmah juga udan-udan ae intine yo guys yo iki buah nagane aku njaluk makni guys urung gelem wah padahal wis 3 tahun ya wis 2 tahun njaluk iki ubi jalar pokoknya dirit iki percuma kudune diobati suket kuwi aku tak obati suket karena saranku saka pemirsa iki tak gawe rambatan sebenarnya kudune iki jarang pangepring lho guys bambu tapi karena berhubung aku golek ning ndi wong sawah wong aku juga wani guys seneni wong njaluk Mbah Gani wong lewat mang aku yo ora wani guys sak onone kayu-kayu tak
Ya. Oh, sudah berbuah, guys. Ben iso dimasak. Ini juga terongnya sudah kita jarno sik, guys. Ini terong ungu. Iki tanahnya subur, guys. Ya kuwi gampang tukul rumput-rumput ngono kuwi lho, guys. Ya. Oke, pemirsa tak tutup dulu. Ya iki mang berjemur sebentar ben sehat, guys. Terima kasih nonton kontenku. Ya mohon maaf jika ada tutur kataku yang tidak berkenan. Gimana aku nonton apa ya cah aku ini. Mari karena kegiatan metu. Terima kasih nonton kontenku. Pokoknya ojo lali like masyarakat keluarga Mas Goplem. Ya jangan lupa sekali-kali kita usahakan untuk berjemur itu untuk meningkatkan daya tahan tubuh kita ya guys ya. Terima kasih meskipun sepele tapi yo penting juga. Bersyukur kita hidup di negara tropis seperti ini guys. Matahari ini kita cukup gua vitamin gua matahari juga penting gua guys ya. Terus semangat, mohon maaf jika ada tutur kataku tidak berkenan. Semoga hari ini menyenangkan. Kata-kata hari ini, apa yang kau tanam itu yang akan kau tuai. Jika kamu menanam baik, kamu akan menanam hal kebaikan itu. Aku sudah pernah mengalaminya sendiri ya. Tetap semangat, jangan lupa berdoa sebelum aktivitas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah guys. Apa dek?